Nyo iki lho oleh-oleh teko bojoku sampo iki lho. Oleh-oleh kok sampo, martabak ta rambulan, mas batangan ngono. Mesti gak bersyukur rek. Untung-untungan lho kok oleh-oleh gak kok oleh-oleh mbok rasani nang tonggo bojoku. Gak masuk akal kayak kok sampo. Lho gak masuk akal ya apa sih? Mama wingi sambate nang bojoku apa? Jarene rambutnya kasar. Ya iku dikakno sampo Welvara, iku cocok gawe rambut sing kasar, gak bernutrisi. Yo iku cocok gawe ngerawat rambut, iku khusus iku. Wis gak cocok aku nggo sampo iki. Wong kurang dicoba kok. Ya cobaan dhisik, lek misale gak cocok yo. Ya wis balikno ae, gak usah dibaleni maneh, ngono lho. Ya wis tak cobae. Rambutku halus ya, gak kasar kayak mau. Ternyata bojomu apian ya. Yo iyalah mama sing ngeyel.